Garis sitok di ulang Dik. Mriki. Ya, kan web niku pilih niku tak. Ya, Busa. bagus. Takoni jenenge kan. Kadang aku Ganti, Mbak. kadang gak. Tapi ini sopo? Aku ngerasa itu ngarepnya ini sopo. Kenalan Mbak. Kaosmu apik Dik? Reptiles. Solo. Komunitas Solo. Nama dari mana? Energinya. Jadi ini kalau berarti Dewean ngono lho Mas. kayak orang nek kocone ngono. Aku ning ngono. Kalau kata ya Kembangnya siapa Dik? tangan Pak RT. Bonsai. Pak RT ngono. Nah, aku mau ndelok kok ngarep ki dekne ngadeg jane. Terus pindah kono, buat kono. Bos iki sapa iki? Pertama Tapi enak kebone penak iki lho. Kantor-kantor Dik. Tinggal iki lho. Lihat bonsai-bonsai dimanfaatkan. pas pertama sayur nang kosong kan tapi ini tukulan Lombok. kalau tak merinding sih. Terus ini tambah seneng deh. Di delok iki dekne rada isin. Rada isin. Bisa ketemu.